Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kalimantan TV. Ini aku mau ngajak doi makan durian. Wong doyan gak guys, sama mau suapin yuk. Bentar. Ini tadi tuh aku beli di Randu guys. Kucil 35.000. Segini. Ini tuh paling jauh di Palangka tuh harganya berain paling 15 ribuan kalau nggak 20. Tapi tergantung jenisnya sih. Lebas durian seger 35. Ning arep nganu Randu. Enggak. Ning arep pasar kok. Durian saya kisah lambenane dulu. Oh didulang soto nange guys. Ini guys soalnya tak kasih durian doyan nggak? Udah makan nasi. Orang loh. Senang guys. Manis guys duriannya. Kayak gua mas. Ganti makna no. Apa tak kula. Ganti tante no. Kok pede apa kayak kabeh. Apa entek. Alah, gelempang. Yes. Dipangan iki lho, iki lho. Wes. Ora kena kok. Dia klamuti. Dia niki gak iso mangane, guys, tapi doyan. Mangan iki lho. Ono. Mau ya wes. Gak ya kok. Enggak. Bakun kau mandi guys. Nah, ini guys, durian itu enak. Aku tuh makan durian guys, tapi juga banyak banget. Biasa ini. Itu nggak yang kenyang banget tuh enggak, tapi manis. Pengen panangnya guys, oke. Aku udah lihat aja dengar. Masak apa deh? Apa masak mesti dia lebih untuk putran. Ambil dulu kan aku makan, enggak? Bon. Jeruk apa? Jambune iki kok gak iso gede ya? Jambu airnya. Belum jajan saya. Enggak nyate Mbah Masa mau. Siapa? Enggak nyate Mbah Masa mau. Gak mangan soto. Gak dilem iki soto. Tanggune Mbak Sus. Sus sotone bening ya. Nggih enak tapi. Enak kulon ya. Lah yo kuwi kulon Mbak Sus. Lho iki jenenge Sus saya marep panding toko sing tukone neh malah kuwi. Iya. Kuwi. Enak sate nek ada bengek. Iya tapi mau mangan soto ning kono. Nek ngene iki lali cah yo aku seneng Mas Arika meh tak mubeng ngene kancaku pokoke ben tak doi omahe Mbak Sulis Bijan kan lho. Mbak depan.
Palane tas gak situ tak gone mainin karo tak karo bae. Wine jek mongane mulai dijikuk dhewe. Ini apa? Wih situ ame pengen nyidam Semarang wing gudukan wi. Mesti jangan dong telon lho. Lah nek wingi badane iki sepatune digowo Mas Gandhi nek dilebok nejok. Lah aku nggo kambiku, nggo kan Mas Gandhi tangannya kan cacat Mas Gandhi. Ngono kan gak iso. Mas Gandhi tangannya sambungan lho gini. Oh, lah Mas Gandhi ini toh. Iya iya nih TV-ne. Pak barang. Jadi putra ya cek makan cek dadi cek muni kok yang makan. Agak enak ngene pedot e. Mobilnya gak enak. Omahmu disewa neh nok, Mbah. Enak sing nggoni neh nok. Ora ana sing nggoni nang. Kowe ngene kesapan ngalor kok goning tunggu sik Mas Hari sakare saya kan digo. Sak tas ngene lho baju. Apa tadi? Baju. Baju apa di sini baju Gue apa? iki yo Pak. Tunggu ngono. Baju Baju ini ini kalau Mbak Daning sama digoning baon. Mbak Hamil. Panjang. Lah, warga kan tak tali kamarku kok ngene kamarku. Nggur Jepang. Jadi salah dari kowe rono kerjane bae. Nggih. Kok sapa? Nek digoleki ya mulai Mbak Bu Ayis kae. Heeh. Goginan. Kamu juga sate cake. Sampe nok ana Mbak Dening. Adik gue. Oh. Itu nanti marahe. Boleh naik. Terus aku nggak pesen online. Saat ini kan ngarep rumah. Nggih. Kenceng rumah. Padahal ini yorene Mas Amang ini Jumat. Teng mriki. Kantoran tapi enggak gue mobil. Jadi ini ada ini Mas Amang yang gitu. Mobil tekan lu. Aku kan ngguri masak goreng telo kuwi. Kamu tuh apa? Tuku soto. Atur lali. Ora. Ora. Ayo sapa? Masa aku ngatur lali-lali ini bojone. Ora ale-ale tek didol iki sampeyan tuwek enak ibu to, Dek. Mikir ku lali-lali kok didol aku nembok. Besok nek ranti duit tenanan ae. Nae. Ayo nih Mbak Mas sampe itu. Dinggo kuwi ya. Ceplok. Ora didol. Iki sing ngaplok iki aku tak nyimpen nih. Lah wong ceblok-ceblok ae ilang. Ini tuh ta. Mas Ratus nyimpen soal. Baik dah. Ya baik. Kuwi apa lho iki? Situ duit dia niki kok bansos bantuan Telo rambat. Sapa sing godhog buke? aku. Oh, Detik sing godhog. Mek nguri kok jajal. Mbak Mel kan ngukus Sing nganu niku to, terambanan niku to. Oke. apa nih? Telone. Ora ngerti wong jajal. Kurang dipeki. Orang di PI kok. Tapi legi gak, Mbah? Lah anjal jere legi ya. Aku jangan aku ora mangan be. Ya ora lagi lemen dek mung ya kali. Tapi enak telone ya, pulun. Enak isinya tadi Pak Ron. Didelok diambil. Aku jangan menen. Mbek ki lho arep. Ndang kelana. Apa sih? Mek ramban kedua sak men sok wedi lan. Nganu jantan. Kayak ndang kelan. Soalnya unduh aku nempel deh. Nempel aku ora nempel-nempelan. Ini ndang mek ndak usah ngempil barang. Mbek sopo nempel. Sepatu siji 1 juta. Duitnya siapa? Nggih. Adol ginjal. 1 juta siji. Coba tuku es batu domak sentekno. Jadi karepe ra oleh tuku, guys. Mereka oleh. Dodone rapi. Adol bahasane ngomong kae sedekake kan. Iya. Untile kene teku catering ala-ala perkakas tuntelan kon untile. Tuntelan ada sing mampu ngentil. Tau lagi ki, Bang. Wis neh, Mbak. Lah dodone rapi kan dicekel dibeleh kayak ngambil nganu terasi kayak jeruk goreng garing. Ya ambil jeruk tapi aku kok iki, rencana aku gak nyayur, nek ngono-ngonoan, tak. Ndang kelan. Telo. Aku pengen delok Detik masak lho, guys. Ayo disoteng. Detik masak. Online kok. Lho, main Detik guys, rosi omewange kok ya Mbak Dani resikan. Iya lah. Nanti aku nih didik cilik resik. Mbak Kawan Dani nih orang rosi. bantah. Aku masak iki aku penjangan menir itu. Ini lu sambal jeruk, Goreng pindang. Gede. Ini kan arep ta? Apa? Belame lho kan sampean. Tela tuh. Mesti cidok. Enak guys telone. Nganu to. Dek ndek iki ora ndek iki lembamir gak mangan goreng. Telo sitok tok iki sak lonjer dijak minimal. Gede berarti deh. Mau iki nek teko mangan iki. Sik tak jangan ya. Ini mau Nek di blender ngolah-ngolah. Aku coba
Mecahno bob cowok lho bolong. Kok iso? Ya itu bolong tak kayak Endi? kompor. Ayo. Kayak sedih nyambil nang kuwi. Kebanteren. Mbah, coba maknes ana mendene. Ini bayi. Hmm. Dolan anakku dolan bae, dure bareng. Wong wis seneng nek dolan iki. Udah dikemsui cepet aja rambutnya ya deh. Iki suwi kok. Besok mahal. Tentana pinggan wis. Bumbu apa aja, bawang berambang. Kunci. Ojo nggih bawang deh. Yo pakai terus kan dikit. Aku tuh nih masaknya nggih berambang tok karo beras. Dene ngendakno wal. Mbah. Mana mak tamu? Nek Tri. Iya, iya. Hoi. Durian ngalah nang meja. Jajan kok. Enak. Durian aja. Ini durian ra. Mau cuma pakai durian. Gak gelem. Masa tidak mau. Iki lang dong ko pala ito kembali. Aku. Tenane. 35 ngono minta. Saitil. Manis perang Manis. Rana no. Nek kowe gak doyan. Andi durane. Iki durian dek. Suwene Allah. Nduk. Kuwi tipe teh dikorati karo mau. Durian. Durian. Yang cilik. Kalau banyak. Duh, ya durian yang banyak tadi. Tapi kan enak. manis gak pahit. Enak. Danangan ini. Nek nganu waluh icer waluh. Tiga lima tapi manis mbak jadi. Kompeng man durian. Dan dijajan kok. Kayak enek aku ngene Mas Dias mau sik ketoke sik urung digoreng. Sore paling manik karo doangan. Enak sih. Nah. Kuwi lho sik sak blan. Aku ki durian apa teh anu. Aku ikut penasaran tak rasane. Dirimu gak doyan? Gak teh seneng. Aku njajal sak pangananku nih wis. Seneng pisan weteng. Lho ini wis ndak loro. Enak ya nu. Nah, dan sih. Ano? Wis mbok tulang. Wis. Nangis Mas bilang soto. Aku sik nyapu. Nek wis soto itu penggune ditulang turung goser lho. Nek bari pakane durian turu. Dusi saiki papi elek wong loro. Timbang kapan? Siji wae sore wong. Mana aku iso njunjungi anu nek gak karo nang. Jadi sopo? Wis dhewe. Bina hasil 35. Salah. Ya. Wah dek. Nanti belakangku kenapa? Gak ada apa-apa. Ini loh. Orang kena apa-apa. Lembut lapno kok. Ayo bang. Manis. Ayo. Ayo bang. Edi. Lomba. Ayo cepat. Gak usah numpak kursi roda, jadi rusak engko. Wis cepet nganune nggon pajikane. Tapi ini naik. Mbak. Baca ini mama ya. Mek apa? Ini mama ini mama. Ayo. Mek apa nih kenai? Ning omah kono sepi. Kan ambil pengen ambil aku. Pengen ngombe aku. Ambil ini. Sik. Ayo. Aku pengen soto. Iya. Soto bening tapi enak. Turu.
Masa yo kae paten diingi. Gimana aku kape konten rono ngeteri paten malah sedorene. Suwan. Gak Kalau apa wae njaluk mangan. ada yo. Di masak apa? Santen. Enak. Di sego apa ora? Duwe yo. Wong urip ora disego. Tak njaluk mangan. Ya ndak ayo. Ndak sejak pernah. Isik. Dasi karek loro jadi pangan kabeh aku ora mangan. Njaluk kita. Ya, yuk mangan bareng-bareng. Ngomong aku sik keper Waris kemana apa lah? foto. Woi, jajan soto ya moro, Mbah Marsam. Ya pasti dong. Nek gak jajan soto mana aku gelem rono. Mama. Nggak mangan no. Ngajan iki lho. Iki sambel diingi kuwi. Iki bubur iki gak mampu ta. Itu cak ping nenek ngono, Mbok. Bubur. Iki apa iki? Santen. Wis ngumpul nang kene. Wah, payah. Nggak mau mangan no. Saya sudut. Aku tak ganti rekening ya. Ya. Iku dijabut. Dijabut apa aneh ya, Mak? Enak pakai ya. Dia cak, tuloki ya cak. Terus gaur mau padang kaya ngono kon nguloki ndak. Ojo padang mah. Jek, Sril makmu pakno lampu sing gede kuwi. Semua tekel kuwi. Itu yang masak di apa nih? Di esok. Yo kuwi ndase kuwi kan digoreng sik. Dia jangan santannya rara enak. Di santane kental ngono kuwi, Kak. Campur apa nek glundung ki? Lombok. Iki ki Di daging. daging. Kayak mek mana ta, Mak? Ngono. Apa nanti lidah? Alah, delok ngene dilindas. Delok mangan das ki lho. Aku sak menembani kita. Cepet lu esi sak menembani. Kok esku? Mau masak jis karo masak ide rene kok. Ya Allah. Yo piye? Gede ta? Gede dong. Pedes kok gen iki apa tak ambeni? Engko rono. Stiker ini nih, Mbak. Stiker apa? Ini lho. Di. Stiker ini lho, stiker metermu. Ini mana stiker gambar ini? Di. Ini lho dengan stiker mukamu. Helm oh? Atau motormu. Wis tak kuwi to, nganu ning Shopee ya. Ini nggo TikTok. Sing jenenge sapa? Ya engko tak kirim dulu ya. Iya. Paling apa kayak jenenge pacarmu ngono to? Enak, Mak? Ini masak aku. Ya, aku kok masak. Lah. Masak ya mesti yo Pak Kancil. Iya, nek santen aku gak iso Mak, masak santen. Mbah tanganku ora cocok masakne kok perlodean iki. Terus apa? Rasane koyo terus dadi ember ngono iki. Ki Mas dulu sekolah. Sekolah oh. Nek mulai Terus Reni. pacar ini. Nomah nek untuk cokot ulo. Sapa? Masuke. Wong sugih. Wae nek wong ngewokno rono. Sik 6. Setua. Astaga. Tekok Juga. Maksudku ki iso 6 wis tuwek ngono lho Mak pikirane kok. Padune. Ora. Kan ki makan perana delok wedhus ngono to. Berarti nginep ning omah. Tapi sik ning kono. Cek. Diterno sapa anake? Di Bature. Wong Kombon. Oh. Ngadang. Memang di iki aku ya ronda Solo wi lho nenggo kamar tipe-tipe iku lho cenguk ngono selambut tapi tak delokne dah dhek ngaleh.
tak Lah, center. tikus, Mas. Iya. Cilik iki, Mak. Warnane ireng, iya rada coklat gitu loh. Tapi melat-melat iki. Ora jarum nek tlecak sa. Apa? Jarum lho. Kuwi ning adeh, Mak, gak ada yang telecek. Kita lagi ditokno kok. Ayo, Mak, ning makmu. Engko. Cek mangan mbok jak rono lah. Ya engko lah, aku pendelok wedhus. Napa diteloki? Mbak Putri wangi sak ning kono gak? Arep nono omah. Aku pengen jimat tripa to. Ngono. Aku kayak pengen ngerti gak dole pake. Ora usah ngrusuk-ngrusuk gatel. Tak pake sing ngaret. Sok mbene mana aku mau kayak anake cah ngono ki. Terus piye? Jarene engko nek wedhus memeteng mana aku mau kayak anake apa ora ngono iki. Sing ngaretno njaluk bagian iki piye, Mak? Lho yo harus oh. Aku yang lihat apa? Siapa? Siapa, Mak? Kayak ndase tepak inu lho. Nu aku nyai ndase lo nu. Orang dasi geden kok. Iya. Ndase kur karek sitok tok ta, Mak? Lumpuh, aku juga tak. Iya, Dek. Wong ndase kabeh terluwek dibantat sitok. Lem berarti kong masak, Mak. Aku masak bayam. Bayem. Nambah. Kero. Tapi kena terasi nih. Oh, kudune Kan nek terasi. diterasi. Tuku, Mak, terasi 1000. Muni ra di duit ngono, ora mungkin duit 1000 masa ora duwe. Hah, Pokoknya gak baik. terasi Beruang ae. 1000. Mare Mbak Ulan saiki gak bakul ya, dadine ning warung-warung ado. Gak metu. Dalias gak bakulan ya? Aku. Ning nggon di bakule, ning omahe sing Ulan kae. Apa ya nak terasi lan terasi. Bakulane dhekne go rokok jajan ngono ta? Bensin. Oh. Ya jajanan ini. Lengo. Tapi nak terasi dia kena borak. Enek paling mak mosok warung ora nek terasi. Pengen mani wak gede kelakon. Mani wak gede. Mane saurunge aku ya Allah HP-mu mau guai. Mane saurunge aku teko wis pengen mani wak gede. Iya. Batin ku dek bengi lho jarene ape diterno dintane aku bengi yo teri mentah wegah. Heeh. Dak nyanu aku kayak bengi goreng tok. Digorengnya wis tak bumbu, dadi anu bumbu santen tok pae. Lho mbok entakno. Entekno apane kelonge urung wi? Mbok ganyangi. Ora, pake mbantotno. Hasil sekolah di Lungkas ora SD ngono. Oh iya toh. Di Lungkas SMP marmara bujang ngono. Yes gitu aja guys. Nih nyawang lek terimaan sewakri loh. Terus pengen wong. Iya, Mama udah pengen gitu loh, mangan. Makasih banyak yang setia nonton Kalimantan TV. Semoga rezekinya lancar, panjang umur ya guys. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Lek. Dadah.